Ya apa sesuk-isuk apa piye kowe ke rumah Sesuk lho. Sekarang dablek ra tapek mantu lho, Sok. Sekarang sayang. Mboten ta. Mungkin lek kula dadi mantune jenengan mboten usah dibayar. Alhamdulillah. Nyen ngoten niku nggih mboten usah dibayar. Pokoke di berangkat diterne. Mulai dijemput mbek Mas Rendra. Ngoten mawon seneng. Waduh, jan Mas. Terima kasih ayah. Ngoten sampean. Nggih, terus mobil niku nggih nggo mobil niku ditempeli gambar. Mobilnya ditempeli gambar. Nggih, gambare. Gambar telek. Kali Mas Rendra. Oh, saya kembar. Pasangan ideal. Kene mobile awakmu karo Mas Rendra, ngisor bapakmu ora tuwa. Dudingen kene bapakmu ora tuwa. Aja. Iya, sampeyan kok nyek. Aku terus mari kudu ngene. Mosok maratuwa nginceng katoke mantu. Tak